والأصنام والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا ومولانا محمد سيدنا الذي استوعدنا به من عبادة الأوثان والأصنام وعلى آله وأصحابه نجباء البررة الكرام أما بعد Hadratul Muhtamin para alim sesepuh sepuh dan kesepuhan sedaya yang berhati dalam kita berdosi bapak-bapak pengurus makmir Masjid Al-Muhtamin yang kita muliakan hadirin wal hadirat sahabatipun rahimahullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji dan syukur moga tansah kita indahkan wonten aiman dari Allah Subhanahu wa taala. Awit paringipun sedaya kanikmatan kesehatan kami ujengan napa dene nikmat iman lan Islam. Ugi pitulungan pitedahipun sehingga dalu menika kita tasih waget nindakaken kesaenan ugi ibadah wonten saudara Allah. Mugi-mugi sedaya nikmat ingkang kaparingaken menika kanthi kita syukuri. Dados sababipun Allah taala paring tambahipun kanikmatan dhateng kita ngantos pinjang kita sowan wonten saudara Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam kikutuk atur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajmain. Para rawuh ingkang kita muliaken saderengipun mujahadah pinungunan lan DPDP wonten saudara Allah taala kita laksanaken sesarengan. Monggo kita tata niat lan penggalih kula panjenengan sami kanthi madhep lan yakin wonten saudara Allah taala. Ugi pun tambahi pangertosan kula panjenengan sami dhateng sedaya dawuh-dawuhipun Allah menapa dene dawuh-dawuhipun Rasulullah ingkang estu menika waget kangge cepengan menapa dene pedoman gesang kula panjenengan sami gayuh kawilujengan donya ngantos akhiratipun. Hadirin ingkang kita mulyakaken, Rasulullah niku nilaraken dhateng kula panjenengan sedaya perkawis kalih ingkang paling utami saking sugengipun Kanjeng Nabi ingkang dipun wadahi wonten ing agami Islam. Inggih menika setunggal ilmu pangertosan nomor kalih akhlak utawi kebudayaan tindak lampah. Mila nalika Kanjeng Nabi sedo niku mboten nilarke warisan napa-napa. Bahkan kagem putra wayahipun mawon Kanjeng Nabi niku mboten mariske bondo donya mboten wonten. Tanah pekarangan griya mboten wonten sing diwaris dening ahli waris. Sedaya sampun dipun waqafaken lillahi ta'ala. Namun Gusti Rasul niku nilaraken warisan ingkang sangat penting lan dados barang ingkang pengaji tumrap kula njenengan sami yen menika ngelmi kaliyan akhlak. Dene ngelmu kula njenengan sedaya wagetipun pikantuk warisanipun Kanjeng Nabi menika dalanipun merginipun kedah mawi taklim wa ta'allum. Yang niku nek ajeng pikantuk warisane Kanjeng Nabi sing rupa ilmu mboten wonten mergi sanes kejawi kanthi cara ngaji. Ngaos. Sing ngaos niku awit jaman Rasulullah ngantos dumugi sepriki cara metode caranipun niku sing paling afdal ngaji niku nggih ngeten iki wajhan biwajhin utawa muwajjah adep-adepan. Wonten sik
Ngendika ana sing mirengke. Nek sing mirengke ora paham iso takon langsung. Senajan cara jaman sakniki model sinau, model ngaji niku werna-werna. Wonten kanthi maos buku misalnya. Wonten sing nganggo delok TV. Wonten ngaji niku lewat YouTube, lewat HP. Tapi boten ana sing ngalahke ngaji niku awit jaman Kanjeng Nabi nggih adep-adep. Tulisan mawon riyen zaman awal Rasulullah niku boten ana. Bahkan Al-Qur'an ingkang banget pentingipun niku zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng boten ditulis. Jadi ora iso jaman semonten wong melajari Quran kok ora ngaji langsung karo wong sing ngerti Quran itu boten saged. Misalnya kalau langsung nemu tulisan dipelajari dhewe boten saged. Niku ngene. Mila hasilnya menawi kula jenengan sami kok pengin oleh warisane Kanjeng Nabi sing rupa ilmu ya kudu ngaji. Ingkang nomor kalih warisane Kanjeng Nabi niku akhlak. Akhlak niku bebuden tindak lampah lelakon urip. Lah, nek akhlak niki sagedipun kula panjenengan sedaya maris niku kedah mawi bisuhbah wasuluk. Kanthi cara napa? Kanthi cara suhbah niku sesrawungan. Wasuluk niku maknane nganggo lelakon. Maksude pripun? Sing jenengane akhlak niku kedah nyonto gampangane kok. Mila Kanjeng Nabi niku lak dipun wastani uswatun hasanah. Contoh. Jadi akhlak niku nek ning sekedar kangge ngelmu terus praktekke dhewe niku ya angel. Sagete napa iso nirokke iki nek weruh contone. Mila Rasulullah niku biyen carane mulangi tawa napa nggih mariske ngelmu lan akhlak dhateng para sahabat carane nggih nganggo ngaji lan nyonton. Mila sakniki jaman sakniki kula jenengan sedaya pun boten menangi Kanjeng Nabi sing iso maris model ngoten niku namung para ulama. Mila pun dawuhaken al ulama warasatul anbiya. Para ulama, para alim niku pewaris Nabi. Boten kok marisi bondo, boten kok marisi jabatan, nggih marisi ngelmi lan akhlak. Nek kula jenengan sami kok pengin oleh warisane Kanjeng Nabi, ya kudu ngaji lan nyonto. Nyonto berarti kedah sesrawungan. Kedah barengi, kedah awor. Kanjeng Nabi dipun lagi ngoten. Mila sing paling kondang murite Kanjeng Nabi niku sing paling kondang biyen diarani muni Ashabus Suffah. Ashabus Suffah niku sinten? Ashabus Suffah niku tiyang sing jaman sahabat riyin sing boten gadah keluarga, boten gadah pendamelan, terus manggone niku teng ngaran demuni empere Masjid Madinah. Oh, Masjid Madinah iki ana empere, sesuk nek dibuktekke nek do mriko. Ajeng do mriko boten. Jadi riyen ngoten nggih critane Masjid Madinah niku biyen gedene pisanan ya ning sak masjid niki. Zaman Kanjeng Nabi niku kira-kira ya pisan masjid niki punjul titik lah. Boten gede, boten kados sakniki. Pisanan Masjid Madinah dibangun niku kiblate niku madhep ngalor. Nek salat pisanan niku biyen madhep ngalor, mergo madhep teng Baitul Maqdis teng Palestina. Kok ora madhep Ka'bah? Mergo biyen Ka'bah tasih
dikuasani wong kafir Mekah, terus isih akeh patunge, isih akeh recone. Sehingga nek wong Madinah kok salat madhep ning Ka'bah iki kaya-kaya nyembah patung sing ana teng mriku. Mila biyen pisanan kiblat salat niku madhep ngalor nek cara teng Madinah. Lah basa Mekah pun diresiki, pun diislamke gampangane. Gusti Allah dawuh fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Usai nek salat adepno wajahmu awakmu neng Masjidil Haram neng Ka'bah. Lah riyin Masjid Madinah niku gandeng pengimamane pisanan neng lor. Niku sing dipayoni niku nggih sisih lor tok. Mburi niku terus dereng dipayoni. Lan masjid niku ya karo iki ya apik iki nek jaman Kanjeng Nabi biyen. Wong masjid jaman kuno niku cara zaman Rasulullah minggu botol mentah itu ditata terus disusuli watu-watu di napa dilem nganggo lendut tembok tok terus dhuwure diplantangi kayu-kayu terus disampiri lah kurma niku mien ben ora panas. Nisor-nisor tetep pasir. Bahkan yang jero masjid niku mien pisanan ana wite kurma sing urip. Masjid pisanan Madinah itu. Nah, basa kiblate pindah ke Mekah. Akhirnya pengimamannya mau neng lor dipindah kidul. Dadi kidul sing dipayoni. Lah payon sing lor niki mboten dibubrah. Ya, niku sing dadi nggoni sing jenengane Ashabus Suffah. Wong-wong sing do manggon ning empere Masjid Madinah. Iku kathah. Diriwayati ngantek punjul saka wong 70 sing manggon teng mriku niku. Mendina ngancani Kanjeng Nabi. Lah mangane piye? Mangane ya ditanggung karo sahabat-sahabat sing sugih-sugih niku. Nah, Ashabus Suffah ketua kelas biyen jenengane Abu Hurairah. Nate mikir nggih. Abu Hurairah. Mula paling akeh riwayate hadis mergo Abu Hurairah niku mendina nunggoni ngancani Kanjeng Nabi. Bendina dingendikani lan bendina pirsa tindak lampahe Kanjeng Nabi. Carane Kanjeng Nabi mariske ngelmu lan akhlak niku. Nah, mila dugi sepriki para rawuh, kula panjenengan sedaya niku nek arep marisi napa biyen kagungane Kanjeng Nabi sing rupa akhlak, rupa ngelmu nggih kudu liwat para alim dengan cara siji ngaji, loro suhbah. Suhbah itu ya nyontoh. Nah, saat ini bawa diri buat nyontoh Kanjeng Nabi wis kaduan. Kaduan. Sing gampang mawon lah misale Kanjeng Nabi niku sing biasa mawon nek nyontoh misalnya wah aku nak nyontoh Kanjeng Nabi ra marem jajal sani sing gampang mawon kono kok legahan misalnya ya nek nyontoh Kanjeng Nabi niku ora pati-pati dahar nek rung krasa meleh saged nyontoh ngoten niku. Dan iso nek niku mawon nyatane Ramadan niku ya kuat ngampet tekan mari. Lah sing angel iki sing memeluru Kanjeng Nabi niku nek wis kadung dahar sadurunge waret leren. Lah niku sing angel. Nek awake dhewe kadung meleh buka ulah yang balas dendam kan. Terus Kanjeng Nabi niku derek nate 3 dina berturut-turut kok padahal warak kan derek nate mesti ana meleh. Oh, niku lak iwani lek nyuntuh. Akeh carane lek dahar mawon lah. Kanjeng Nabi niku nek dahar lenggah tengandap terus le muluk niku nganggo driji 3. Ayo piye? Kira-kira sing praktek iso apa? 3 niku ping jempol terus penudung niki karo sing tengah. Nek muluk ngene iki. Kaedahe napa? Ben pulukane cilik-cilik. Sakniki lak awake dhewe nek muluk ngene. 5 kurang. Nyatane kene muluk kene nyekel kerupuk kok gitu. Nah, driji 10 maju bareng. Lah
Mula nek nyontoh Kanjeng Nabi langsung angel awake dhewe iku wis kadoan. Nah, nyontoh sing gampang sinten? Ayo para alim bagi sing alim-alim niku mawon wis. Asa banget. Sing cara misale sing jenengan do tepung, jenengan do kenal misale nek mriki biyen kaya suwati Mbak Izati. Terus pundi Mbak Izati niku nek ngendika nek dahar, nek sare, nek salat niku dicontoh. Niku rasa to bayange Kanjeng Nabi olah kadoan awake dhewe. Lah kok arise Kanjeng Nabi iki ora alim-alim niku. Mila boten saged kula jenengan sedaya ngerti Islam, ngertos ngelmu lan akhlak Islam nek boten liwat para nabi. Mila monggo kleresan dinten niki wau Indonesia niku ket menyang jenengane Hari Santri. Kok ora hari kiai? Padahal Hari Santri niku biyen nuduhke hebate santri perjuangane le ngedeke melu bela negara Republik Indonesia. Niki sing sakniki dolan Indonesia ini jan masyaallah. Nalika nembe lahir begitu diproklamasake tanggal 17 Agustus 45 niku lak lambe apa-apa. Ayo tentara ra duwe, senjata yo ra duwe, pemondi bedil duwe apa ya ming rampas dari Jepang, mergo Jepang kalah. Kuwi niku senjatane wis ketinggalan zaman. Lah wonten mriku riyen sejarahe Indonesia merdeka niku Agustus. Lan merdeka niku lak kebetulan, tegese kebetulan niku kebenaran pada waktu itu Jepang kalah karo sekutu. Ora kok kalah karo Indonesia mboten. Kalah karo sekutu. Nah akhiripun Indonesia ngaku merdeka. Lah sekutu ora trimo. Wong Indonesia iki maune jajane Jepang, otomatis nek Jepang tak kalahke ya Indonesia dadi beku, sekutu muni ngono. Mula akhirnya Agustus, September, Oktober. Mulai September iki gane wis krungu Indonesia Afrika sekutu wis lekas mlebu arep bali nguasani Indonesia meneh genteni Jepang. Teng Surabaya mlebu kowe tentara sekutu. Zaman iku Pak Karno mumet. Iki larang ngadepi piye wingi musuh Jepang kuwi menang angel. Jepang iki kalah lah mergo negarane dibom atom sehingga sakniki iso kalah. Nah iki nek sekutu bali rene meneh liar menang iki piye? Cara matematika, cara perang etung-etungan di atas kertas ora mungkin Indonesia iki menang. Wong siji lho di tentara, senjata ora duwe. Sementara sekutu jenengan sekutu niku lah saka pirang-pirang negara. Wonten Inggris, wonten Amerika, wonten India, wonten Prancis do dikirim niku kabeh tentara, kabeh digawani senjata. Nah, di Kolo Sumatera tanggal 22 Oktober niku Mbak Kiai Hasyim Asy'ari selaku Rais Am Jamiyah Nahdlatul Ulama ngedalaken serat sing diarani muni resolusi jihad. Sing isine surat intine kabeh wong Islam sing wis balik tur mampu wajib hukume mangkat neng Surabaya. Napa? Bela negara ngusir penjajah. Mergo iki penjajah bali meneh ora diusir. Lah gandeng sing dawuh Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku Hadratus Syekh sing bawahi pondok pesantren sak Indonesia pada waktu niku. Lha sing maju kaya santri lan alumni pondok. Sing maju mangkat ning Surabaya niku.
12 Oktober didhawuhi Mbah Hasyim Asy'ari kabeh do ngumpul ning Surabaya. Akhiripun 10 November pecah perang wong Indonesia sing isine waktu niku kathah kathahipun kaum santri musuh kaum sekutu. Ngantek jenderal Inggris sing jenengane sinten? Ya dari sekolah di mulai sejarah lagi. Jenderal Inggris sing mungkin yang perang 10 November itu sinten? Jenderal Maladi niku mati. Age ana kuwi sing jenenge jenderal kok dipateni niku age ana kuwi. Biasane jenderal ku ora nyate maju perang. Mengumandu saka omah. Lah sing mateni niku lho. Bocah santri jenengane Harun. Cantik tebuir. Harun niku digawani granat. Rumangsane granat lak ning kaya mercon nek bodol dolanan mercon niku. Diuncalke ning ngisore jipe Jenderal Malabi niku. Harun niku lek mlayu kurang adoh. Ya melu mati Harun niku. Niku sejarah. Dadi mila niki lah hebate para kiai, para santri wekdal niku ngempake donga. Mergo nek ora dibantu donga wis tangeh lamun menang. Indonesia niku kan dina napa-napa. Merdeka wae ate 3 sasi mari basa. Urung di tentara, urung duwe senjata. Lah kok musuh tentara sakakeh-akeh. Lorien pundhak peristiwa 10 November itu muatan peristiwa-peristiwa sing di luar nalar itu kata ingatalisipun sing biyen didhawuhi Mbah Hasyim bagian Jogo Segoro karo Jogo Udara itu lah Mbah Kiai Abbas Buntet jenenge Mbah Kiai Abbas Buntet Cirebon mila jane biyen sing jenengane Bung Tomo niku lek arep nyerang sekutu jane tanggal 7 ning kali bahasa dhewe engko aja tanggal 7. Iki aku jek ngenteni kancaku sing jenengane Kiai Abbas saka Buntet Cirebon. Iki sing tak pasrahi Jogo Segoro karo Jogo Langit. Nah, wis Mbah Kiai Abbas kuwi rawuh nembe malam tanggal 10, tanggal 9 sore. Mbah Kiai Abbas niku nek nyekel krikil didamu wonten diuncalke dienggo bandeng pesawat iso tiba. Ana kapal sekutu wonten diplinter nganggo krikile Mbah Abbas niku ya jeblok tenan. Nek wong ampuh biyen iki masyaallah. Kok dungane do mati-mati. Niku sing seprono seprene ora patek do diakoni karo sejarah. Nembe urung suwe akhir 2016 wingi Indonesia ngakoni jasane perane para kiai santri mulai tanggal 22 Oktober niku mila ditetepke dadi hari santri. Intine negara ngakoni bahwa santri dan pesantren niku ora mau disepeleke. Nyatane niku lembaga sing ora tau ngrepoti pemerintah ning perane jasane terhadap negara yo niku santri. Dan sing jaga Indonesia mati-matian awet urung ngadeg tekan sakniki niku sing paling kathah nggih santri. Mila sakniki lekas akeh wong ora seneng karo santri. Pondok pesantren sakniki agek diolo-olo mawon. Ben apa ben wong iki sengit karo ulama, sengit karo pondok pesantren. Nek umat kok wis didohke karo ulama, wonten mangke digepuk niku gampang, dikuasani mesti gampang. Mila monggo kula jenengan sedaya hati-hati. Zaman akhir saknipun kuatah zaman fitnah. Zaman fitnah niku pripun? Fitnah niku maknane no, fitnah niku penyesatan. Fitnah niku ngenggokke barang sing ora asli niku jenengane fitnah. Barang apik disulap dadi malih ketok elek, sing elek malah ketok apik niku zaman akhir sakniki wis ngoten niku. Nggih.
Jadi jenengan nek mirunge berita maning manai mumpet dong, bener rasa dulu TV, rasa dulu berita coba. Masya Allah, saat ini pula barang apik diarani elek. Contoh, nek ana santri ngajeni kiyaine mlaku mundur-mundur, gelem nyucuk tangan niku diarani muni feodal. Feodal iki tinggalane londo. Nek ana bocah rokok ning sekolah malah dibelani, kepala di sekolah dipecat, Pak. Saat ini barang apik barang elek iku ora kuwi. Mergo napa? Ya mergo saking moke elek panjenengan. Nek kula saged damel contoh gampang ngoten. Nek ana wong duwe penyakit panu, ngertos panu iki. Ketok to mboten kulit niku. Nek panune ijin sithik ketok. Nggon dermok putih kuwi panunen leloro. Sing dianggep penyakit ya sing putih niku. Nek sak awak wis panunen kabeh. Terus sing ora panunen ya ning sak cuwil sithik ngoten. Iki iso lho sing ora panunen iki justru malah sing dianggep penyakit niku. Nggih napa? Nah. Iki kok ireng dhewe to liyane putih kabeh padahal sing putih niku mah anu gitu, sing waras niku sing jangan saniki lah ngoten Pak. Nek ana pejabat kok jujur belani rakyat, ramo kancane iku ning dhuwur. Mergo napa? Lalas Gus Dur biyen kudu direformasi, kudu dibongkar. Ibaratnya napa? Lumbung niku dibubrak lumbunge. Mergo akeh tikusé. Romian Gus Dur mboten niku tau diprotes lah. Yun sewu Gus lha ning arep napa ngamanke lumbung itu. Lah niku cukup tikuse mawon dicekeli to. Tawa gawe kejeplakan apa diracun tikuse. Ora kok lumbunge sing dibubrak. Gus Dur jawab, "Pau saking kok tikuse wis nguasani lumbung, nek diobong lah lumbunge." Masya Allah, zaman akhir ngoten niku. Mila monggo kula jenengan sami. Siji gundelan karo tinggalane Kanjeng Nabi, agama Islam. Carane napa? Ini ku siji ngaji, loro subah maknane kita derek dhateng para alim ulama. Sing nomor kali aja lali donga. Mergo kekuatane wong Islam, wong iman niku sing paling edapi-edapi donga. Niku sing ngalahke napa mawon. Sing ngalahke napa mawon niku donga. Mila leres Kanjeng Nabi niku nek ngendika ad-du'a silahul mukmin. Donga kuwi dadi gamane senjatane alate wong mukmin. Wong iki iman ning Allah ajeng digawe napa mawon wis diparingi alat gaman jenengane donga. Lah alat niku asline nggih miderek damelane, gitu. Jenengan Bu nek arep ngrajak brambang mestine ra yo nganggo napa? Peso. Nek arep nyigari bongkok apa nyigar pring nganggo nek arep negor wit kambil ngangge, nek arep ngerok brengos nganggo gamane dhewe-dhewe padha-padha landhep. Senajan umpama siji mawon jane ya cukup nek landhep tenan. Ayo raja brambang nganggo bendul iso ora Bu? Ya iso tetep wae bendune landhep. Wong ngerok brengos nganggo bendul ya iso kok. Nek hati-hati mas katut lambene sing kadung. Artine napa? Donga niku saking kathahe. Miturut anggone ning ya ana donga niku sing kena nggawa apa kaya senjata gaman niku ya kena nggawa apa. Mila ana donga sing diarani ngono donga saku jagat niku lak semua kabeh napa mau. Bahkan nyuwun sewu jenengan sing dereng haji aja wedi nek kon ngapalke donga-donga maju kok tenan mboten.
Jenengan wis do iso maca dungane kaji. Napa? Robbana atina niku andalan donga kaji ming niku jajane. Sami hasbi. Oh, napa mawon niku senen. Nah, ila monggo termasuk mujahadah niki lak tinggalane ulama kuno. Carane kula jenengan sami paribasan iso diarani ngesah gaman ben langgep ben nek nyambut gawe iso gampang ngrampungi gawean niku kerep bisa. Ngamalke mujahadah niki jaba kula jenengan sedaya niku nyuwun ning Allah niki yo mandhep itu. Bab angkah pangandikan termasuk Quran di dawuh Udhkuruni adhkurkum. Udhkuruni iki do ini ngene aku to. Gusti Allah dawuh. Nek kowe eling aku arep eling. Malah hadis dawuh, nek kowe iki nek wektu seneng kok eling karo aku Allah, nek kowe do wektu susah aku arep eling ning kowe. Jadi ojo kok eling ke Gusti Allah nek awake dhewe kepepet susah tok mawon. Nek carane ngono kuwi nek ndonga limang dina angel. Nek anggere dilakoni terus menerus istiqomah, ibarat gaman niku siap sak waya wis landhep dinggo kapan wae karek ngempatke gaman. Mila monggo sareng kula panjenengan sami tambahi le syukur dhateng Allah sampun diparingi pinten-pinten kenikmatan, terutama nikmat iman Islam, nikmat urip ning Indonesia iki sungguh nikmat sing luar biasa. Yes, dikonak ibadah napa mawon oleh mengkarep nari awake dhewe-dhewe. Mila monggo carane kula panjenengan sami syukur ning Allah nikmat niki kita ginakaken kangge taat kangge bertos dhateng saudara Allah Taala. Ora tahu yang kita muliakan mila betul dinunga mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kesehatan daya batin kebingan manah ketentreman manah nyangket dhateng Allah ginakaken kesempatan menika kangge gayuh kawilujengan lan kabejan donya akhiratipun amin Allahumma amin. Mekaten ingkang kita aturaken monggo sansaya menjaga kita tindakaken kanthi yakin lan mantep ada rahmat lan ridhanipun Allah Ta'ala. Kira lagu juga bin